ikan nila bumbu balado. Pertama-tama ikan iki mah ya wis tak bersihkan dulu. Diwehi uyah mari ngono digoreng. Siapke bumbu-bumbune iki mau aku nganggo brambang bawang, lombok riwit, lombok abang gede, miri terus tomat. Kae mau sadurunge diulek bumbune tak goreng kabeh dhisik. Iki mau tak rambanke kemangi nang mburi omah oleh sak uprit. Masalahe uwit iki wis kaya arep mati ngono kae lho. Dadi wis rada layu embuh nyapo padahal iki mau niki subur banget. Lanjut masak, bumbune iki mau digongso. Olehe gongso gak usah suwe-suwe. Soale bumbune iki mau wis digoreng dhisik sadurunge diulek. Iki mau tak tambahi daun salam karo laos. Lah kira-kira wis kaya ngene iki, berarti iki bumbune wis mateng. Lanjut diwehi banyu, diwehi gula pasir karo kecap manis secukupnya. Perbumbuan iki mau ya wis komplit kabeh. Mari ngono iki ikan nila sing wis digoreng mau dicemplungke. Diaduk-aduk ikan iki mau ben kenaan bumbu kabeh. Yen wis kabeh iki sing terakhir dicemplungke yaiku kemangine. Tak cemplungke keri dhewe iki mau karepku kemangine ben ijik seger. Dadi godhong kemangine gak usah mateng-mateng. Aromane jan sewedep pol. Basa kemangine dicemplungke iki ambune jan masyaallah enak sewedep pokoke. Wis kaya ngene menu dina iki. Ayo ndang padha maem, matur suwun sing wis nonton nganti rampung.